Mungsuh. Oh. Koko Prabu, menika kados pundi malah wonten babak angleni jujul anusuli. Koko Prabu ing Mandura suraosipun Kintaka Nalendra ing Tanjung Anom nyuwun yen to Rai Paduka Punwara Sembadra badhe kagarwa Prabu Angkawijaya. Menawi kula angkai Pak Madukara badhe dipun damel Karang Jingga Koko Prabu. Wah, lah dalah panusmane jajalan wis yai menengo tak wangsulane kene. Wah, mungso lah tataran iblis lah. Wah, lah dalah teteking jagat manusmaning jajalan iblis. Hei, hei. Jenengmu mung sapa? Jenengmu mung sapa? Inggih, kula Prabu Dewa Ratmuka. Paduka menika sinten? Nek kowe durung tepung karo aku, ditepungi wae. Aku iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa kapernah menapa kalian Raden Arjuna? Iki kadange sepuh. Iki kadange sepuh. Dewa Ratmuka. Kowe dikongkon karo sesembahanmu ngaturke layang, kowe ngerti ora surasane layang apa? Nyembakaken, kula mboten mangertosi, nanging saking panginten kula menika layang panglamar. Yo, kuwi layang panglamar, ngerti yo? Ratu Gustimu bakal ngenake Wara Sembadra. Mongko kowe ngerti dhewe Wara Sembadra iku wis kawangku garwa dening Yai Janaka. Lan Sembadra saiki lagi nggerbini 7 sasi. Ning ya apa Ratu Gustimu kuwi uteke ning dengkul. Hei wangsulan. Ing atas wanita wis duwengku garwa dening lan wis nggerbini kok malah arep diayunake. Aduh. Lha perkawis menika nyemanggaaken. Bakenipun kula namung dipun utus lan kula sampun dipun paringi purbawasesa menawi Raden Arjuna angkai kasatriyan Madukara badhe kula dadosaken segara geni. Cangkemmu mau piye? Cangkemmu mau piye? Setan alas demomo menungkangke elek. Apa ora ngerti ento Baladewa iki kakangne Wara Sembadra? Wah, jle urip tukak, dublak tukak. Cangkemmu e. Ora tatan, ayo. Bantu njaba. Kyai Samyaji, wonten lepatipun Koko Prabu Baladewa kula ingkang nyuwunaken pangapunten Yai. Inggih awit nuruti dhateng Bramantya satemah Koko Prabu nilar tata krami. Inggih Koko Prabu mboten dados menapa. Krana menika inggih sampun dados lagak lagon lagianipun Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Ndorowati menika kados pundi lelampanipun malah wimbuh peteng kados mekaten. Yoh, pancen mbok menawa iki Yai Arjuna lagi dicoba, nanging percaya wae Yai, jer pacoban iku pinangka panungkaling laku. Nanging lamun si Adi Sembada nglakoni lan lulus saka pacoban bakal gedhe nugrahane Yai. Inggih Koko Prabu, lajeng prayoginipun lampah kados pundi? Wis Yai. Perkara raja kae mau ben dirampungi Koko Prabu Mandura lan dimen Dewangi Dimas Tyaki. Lah saiki prayogane sumene sawetara bebarengan kelawan pun Kakang. Lan bebarengan kelawan Yai Samiaji manjing ana ing sanggar palanggatan, muga kelakon ingkang sinandhang enggal diparingi pepajar, Yai Arjuna. Inggih, kaluhuran Koko Prabu Punta. Monggo sesarengan kaliyan ingkang rayi kula dherekaken manjing sanggar palanggatan. Meminta dhateng sih ing Jawata, mugi dipun paringana pepajar lelampahan menika lan mugi sesantinipun. Merdeka! Nggih, matur sembah nuwun, merdeka, Nduk. Iya, Pak. Alhamdulillah ya, Nduk ya. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Agung, dene awak dhewe bebarengan karo paguyuban warga Laras kalenggahan iki wis kelakon sowan. Sowan ana ngendi iki, Pak? Iki sowan ana ngersaning para pepunden lan sanak kadang ingkang lenggah ana ing Pilangrejo, Nglipar, Gunung Kidul kene. Mula sadurunge matur akeh-akeh, luwih dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik, kula katur wonten ngarsanipun Bapak Lurah Pilangrejo sak perangkatipun, ugi Bapak Panewu Nglipar, Ibu Panewu Nglipar. Sedaya lan sedaya para pepunden lan salam taklim kagem kadang-kadang ing Pilangrejo. Ugi matur nuwun katur Ibu Darmiati. Ibu Darmiati iki sapa to, Mak? Bu Darmiati iki ya piyayi kene, ning asta ning London kono. Ning luar negeri, ning London. Iki ngepasi kondur lan kepareng iki mau ngampirke kanca-kanca warga Laras. Mula diaturke matur nuwun kagem Bu Darmi. Iya, Mak. Banjur iki ujube apa? Dalam rangka apa to, Pak? Ujube Pilangrejo ngadani merti desa utawa rasulan. Oh. Rasul Pisang Rejo Nglipar. Ya Rasul, Nduk. Kalenggahan iki para pepunden lan sanak kadang Pilangrejo iki ngadani rasul utawa merti desa. Lah, sing baku jupe wayangan bengi iki apa? Ayo dijupuk intisarine, mungguh hikmah lan tujuane, Nduk. Sing mbok karepke iki kepiye, Mak? Nduk. Rasul utawa merti desa kuwi adat budaya sing ujube mensyukuri nikmati Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe kabeh, utamane warga ing Pilangrejo kene. Sawise taun-taun kepungkur ya warga Pilangrejo wis keparingan sehat, bagas waras, tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki lumantar wulu wetu, kabeh wajib disyukuri ben kabeh dadi berkah, Nduk. Iya, Mak. Lan sing luwih wigati, warga Pilangrejo kejaba ngadani rasul nanging bengi iki uga wungon bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung, nyuwun supaya taun kang lumaku iki warga Pilangrejo tansah pinaringan rahayu wilujeng rancak nggone padha makarya. Para warga ugi saya wimbuh supeket rumaket sumuyup saeka kapti guyub rukun samat sinamadan lan inggih kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika mugi-mugi saged ambabar kanugrahan, katentreman, kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya. Amin, Pak. Utaminipun dhateng warga Pilangrejo saya maju, dusune saya rejo bagya mulya. Amin. Nduk, ujube kabeh wis diaturke. Nanging kejaba saka kuwi mestine Bapak ya almarhum Ki Seno Nugroho mbiyen ya asring ditimbali mayang ning Pilangrejo kene lan sak kiwa tengening Nglipar kene iki, Nduk. Pramila kula ingkang pinangka dados wakilipun keluarga Ki Seno Nugroho, mbok bilih nalika bapak kula anggenipun caos panglipur dhateng panjenengan sedaya menika kathah lepatipun, saestu nyuwun pangapunten. Pramila matur ngersanipun para pepunden lan sanak kadang. Lan ugi rencang-rencang karawitan Marga Laras nyuwun wekdal sekedhap kemawon kanggo sumene kintun donga kagem Bapak almarhum Ki Seno Nugroho. Mugi sowanipun Bapak kula dipun tampi sedaya amal kasaenanipun, dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun. Mugi dadosna seda ingkang husnul khotimah. Khususan ila rohi almarhum Ki Seno bin Suparman. Al-Fatihah. Amin. Cekap, matur sembah nuwun. Nduk, kabeh wis diaturake. Lah, saiki mung kari seneng-senenge. Caos panglipur dasare bengi iki Pak Lurah lan warga Pilangrejo kepareng nimbali awake dhewe lan boyong kanca-kanca paguyuban warga Laras. Lan iki ya ana bintang tamune iki. Ana bintang tamune, Mak. Ana. Wis ayo, bintang tamune gek diaturi jumeneng. Monggo Mbak Tati lan Mbak Elisa katuran jumeneng. Monggo spote kanca-kanca. Cek cek. Nggih. Sowan kula macange Yulimbo. Nggih, Mbak Sugeng Elisa. Dalu Mas Sugeng Gading. dalu, Mbak Sehat to Elisa. Mas Gading? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Piye rasane iki mayang bareng kanca-kanca, le rawuh iki tumplek blek saoke wong, tur ngajeng piyambak niku kakean ibu-ibu lho. Ibu-ibu. Saking tresnane karo Mas Gading iki. Ah, luar biasa. Luar biasa pokoknya mriki, Pak. Seneng ora ana ibu-ibu sing nonton? Wah, seneng banget kula. Nggih, nyuwun tulung ibu-ibu wonten ngajengan piyambak. Menawi saged radi mundur sekedik, terus mbok menawi saged lenggah, terus sing wingking saged ketingal ngaten nggih. Saged ningali, leres nggih, Pak Bu, nggih. Nggih, niku sampai menek-menek niku se wingking mesakake. Mengko menek-menek pas kepoyoh, wah ora. Lah ya mesakake sing ngisor ya, Mbak. Ya nek umpamane arep nek ajeng lenggah alon-alon nggih, mengke ndak nglingguhi Nggih, ndak kancan. nglingguhi kancane. Soale iki wis ra iso obah sak. Ra iso obah saking lepet-lepetan pengen delok. Wah, Luar Mas Gading biasa. jebul baguse, ketemu wis do dirasani ibu-ibu. Wih to, Mas Gading jan bagus, gek Bagus, suarane wis dhuwur. apik, suluke barang. Gemes ya, Bu. Carane nek duwe anak kaya Mas Gading piye rasane? Wah, bombong seneng pengen jiwit ya, Kok Bu. duwe anak to? Aja lah, aku nek dijiwit semono kae ya biru erem awake. Lah iya, ane saking bombonge, saking senenge kok karo Mas Gading. Sing ya luar biasa ya sing nonton diane iki tumplek blek. Oh iya, tumplek blek. Tumplek, tumplek blek. Tumplek blek. Tumplek blek. Blek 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 blek. Blek. Ora blek, nek blek iki wadah kerupuke lho. Lah iya, maksudku Tumplek kuwi blek. Saking oke menika dilalah streaming nggih kathah penonton wonten Pilangrejo melumpuk sedaya, wis ra ono sing absen iki, carane rasulane sukses iki. Oh, Saoke wong nggih luar biasa, Pak Luar Lurah, lan terutama sing saking Jakarta, Ikatan Keluarga Keluarga Pilangrejo Pilangrejo. ya, dari Jabodetabek yang rawuh sini memberikan support besar. Ki bukti ya, Mbak, mbok merantau tetep eling karo desane dhewe. Terus bali rene. Bali rene ora kok Memeriahkan. mulih ya meneng ongkang-ongkang ora. Ana Ora. acara apa ning desa ya urun, ana Tetep duit nyokong. ya duit nyoh. Ana tenaga ya tenaga nyoh. Buktine Mas Gading doorprize sak oke-oke. Lah, nggih, Wah, doorprize. luar biasa. Niki nggih nganu, Mbak Elisa, ngaturke panuwun katur Bapak Gubernur melalui Kundo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta atas fasilitas pewayangan malam ini. Nggih, Oh, matur nggih. sembah Matur sembah nuwun. Bapak Gubernur disupport menika. Nek mboten disupport mangke ndak wayange saya mengkeret, saya meredup. Nek disupport karo Pak Gubernur kan ning ndi-ndi papan berbagai titik dalange sapa wae sing penting wayangan. Iya. Ya, ning Jabodetabek nek awak dhewe wayangan ya, Mbak, dalange sapa wae wonge mesti do melumpuk nonton. Kan paling akeh saka Gunung Kidul. Kidul. Wis, Gunung Kidul. oke wong. nonton kuwi saestu. Luar biasa. Buktine mereka berarti semua mencintai wayang Wayang kulit, kulit. Mencintai budaya. Mencintai budaya. Nah, kowe urung Apa? apa bage binage apa-apa ngono Lah lho. wong kowe omong terus ora kena diselani kok. Mbah, aku nek le mayang Mas Gadang iki bateraiku carane Lah, ngecas. Biasane mung siji, iki baterai papat aku. Pret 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 pret. Lah iya wis, mulane aku meng ngenggi wae wong ora entuk nggon kok ket mau. Ya saiki tak wenggon Iya. no. Aku tak omong Oh, gedene semono mosok ora oleh nggon. Lah iya to, Mas. Ayo. Piye? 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 Kepiye, gede apa cilik? Wis manut. Aja dadi rawani. Sugeng dalu menika Mas Gading, Mbak Limbuk, Mbak Sugeng Canggih. dalu, Mbak Tatin. Sak menika sampun mayang malih. Nggih. Sampun kendel. Alhamdulillah. Biyen gek cilike sa, angger Ah. weruh wiyaga apa sinden, Mas Gading langsung mlayu babat. Mlayu isinan. Isinan biyen ra nyangka babar belas nek saiki kok dadi sakmene gedene wis iso mayang Lah iya. nyuli bapake. Bapake. Kowe ya tau ngedusi Mbak biyen. Heh? Wis tau. Kelingan ora, Mas? Tak Wah, kelingan ayo. Mbok aku didusi meneh kala-kala ki. Waduh, nek saiki didusi ya tak Tadi cilike ya ngerti ya ta jaman cilike. Nek biyen dik sik cilik tak nggo dolanan ra apa-apa. Apane sing nggo dolanan? Eh, ciduke iki lho, Mas. Oh, lah ra ngono. Aduh, ora. Piye lek mau ngedusi gebyor gebyor njupuk sabun. Sabun. Alah, bagus e saka dhuwur medhun. Aku nek ngosoki nganu kok telaten. Kelek. Lah iki ngosoki karo ditapuki kok aku ki. Ayo ngene to. Ngono. Salah. Ora ya, kae iki ora tak tapuk, mergane iki tanda sayang iki kan Oh, warna-warna. alah, ngono. Ono ki kang saking biyen gek cilike jan ngeyele ra jamak-jamak. Saiki wis gedhe, wis mayang, wis bagus, wis metu brengose. Lah nggih. Brengos wae ora. Lah yo jenengan Eh, isin meneh iki, isin meneh lho, Mbak. Kok malah ambruk? Apa? Kok malah ngambruk apa? Ora apa-apa. Ya kuwi kan Wis metu brengose mau lho. Lah iya lah. Lah iya. Madhep rene lah. Lah, to. Heeh to, ana brengose tipis-tipis. Ana. Ayo. Ana sing kandel barang, rambute kandel iki. Rambut iki lho, ngene iki tutupi blangkon ora ketok. Oh, rambut. Rambute kandel. Nek rambut dhuwur jenenge rambut. Terus nggon kene nggon mripat jenenge Apa? Alis. Alis. Terus Idep. nggon iki heeh, terus nggon kene Isor irung. Brengos. Isor irung. Terus yo Mis. ngisor lambe. Apa Jenggot. jenggot? Heeh, terus nggon dada Apa ora ngerti aku. Simbar. Ah, simbar. Simbar terus ngisore Sore wulu cumbu. Wulu cumbu iki ngendi? Iki lho, jempol. Ah, kok ora mampir terminal Wis ya? ora asah. Arep tak warai kok malah ra gelem. Semoh aku. Urung gelem. Rame iki, nek ora rame ora apa-apa. Lah ngapa? Maksudnya nek dhewe-dhewe gelem ngono apa Aku piye? ora iya no. Weh, weh, Ora ono sing ngerti kok. Maksudnya ya gelem karo aku. Hmm? Ora. Piye ta? Ya wis sanane ngono wae. Saanane nek gelem ya karo Mbak Elisa iki, Mbak Elisa ya urung duwe bojo. Wah, yo adoh banget. Nek ora ya ditawake ibu-ibu sing ajeng duwe mantu Mas Gading, monggo. Monggo, Bu, menika tesih legan. Bobote pira? Eh, maksudnya kok tekan bobot? Lah yo ngono tak manu tak tawake ngono lho, tinggi berapa, berat badan berapa, ngono kan sing ceto to, ben komplit ngono lho. Nek Mas Gading dhuwure 100 piro, Mas? 170 170. telu, sekitaran semono lah. Wah, Lah, dhuwur banget. tenan ya. Lah berarti karo awak dhewe wis ngungkuli ya. Mongko pas mbiyen jaman supit kae, sadurunge supit tuh alah isih sakmene. Saiki wis Kandhani. ngungkuli ya. Ah, seneng. Kandhani saiki wis ana brengose kok ya. Sono. Statusnya wis cewek terus. Lho lah kepiye to? Ya wis wayahe kok ya, Sas. Lah iya. Kowe kuwi sing wayahe kok urung ndang. Aku ora kesusu kok. Kowe selak pengen nyumbang apa piye? Kok nek silak tuwa lho, Sa. Ya ora apa-apa. Ngene iki nderek ndedonga kagem masyarakat Pilang Pilang Rejo. Rejo. Nggih. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Nggih. Lancar rezekine. Amin. Panjang Rezeki, yuswa. Ya, rezeki ingkang berkah barokah nggih. Amin. Mugi tansah guyub rukun ngenten iki lho, Pak, nggih. Dadi ora gontok-gontokan, najan to ndelok uwel-uwelan ngene ning tetep oke. Tetep oke. Sing do merantau ya paringi sukses. Amin. Ning manggon perantauan paringi duit sing akeh, bali iso mulyake wargane. Amin. Ngono. Apa nek sing urung didongake? Nganu, pedagang. Pedagang, pedagang. Paringi laris anggone dedogongan. Amin. Apa? Eh? Pedogong, dedogongan, dedagangan, dedagangan. Ah, anggone dodolan kok. Dodolan ding. Nah, Dodol, dodol iki sing jemek-jemek lho. Ya kan dodol tok, iki dodolan. Dodolan. Dodol ora dodol. Dodol. Do. Dodolan. Lah, nggih. Sing petani. Hah? Sing petani. Sing petani paringi subur tandurane. Amin. Kula iso murah tur didol ya laris tandurane. Amin. Ah, Terus apa neh? Sing pegawe. Sing pegawe ya paringi munggah pangkate. Sing do durung kagungan pedamelan nggih mengke paringi lowongan, paringi pedamelan. Amin. Sing durung duwe jodoh termasuk aku dhewe ndang entukno jodoh sing Amin. pas. Nek ra pas kan ndak dadak ganti to. Kok Nah. kaya klambi wae. Apa-apa ki ra pas. kudu pas. Lah iya to, Mas Gading. Sowan mriki Pak Lurah, nggih Pak Naryo lan sederek-sederek sedaya mawon. Menika mengke ngaturaken panglipur setunggal mbaka setunggal. Mau sampun kathah layang-layang kangen Nggih, niki. saking warga mriki, saking panitia lan saking WhatsApp nggih wonten. Monggo, Mas Gading, niku banyak surat-surat Ah, niki dibaca. kathah mbok dibantu membacakan, Mbak, kula, Mbak. Oh iya oleh. Niki tiga mawon pun. Pun kula pun mboten napa tiga mawon niki. Tiga mawon tok, pilih sing tipis-tipis iki. Ora. Sing kandel deleh kono. Ora iki lho. Kok cuk ngono kuwi. Ra ngono kowe mbiyen ro bapake wis kaya ngono, saiki genten nek Mas Lah, Gading ki sing calcul ngono lho. Iki ki anake mah luwih parah bang bapakne. Lah piye? Iki ki sakmono wis wani we. Nek bapake kok arek jek tepo-tepo. Nek iki Oh, aku ora aku. Wis apal kok ya. Iki langsung das-des das-des. Apa kuwi? Tak apa-apa, nek ra ngelingi mbiyen bapake ngenehi rezeki wis tak pites iki. Waduh. Sia-sia. Ayo dipites semono kuwi ya cadel tenan aku. Nggih, ini kan request lagu Request lagu saking Bapak Sumarlan, nggih. Ngesti Wiromo, Bekasi. Nggih. Nderek nyekar Nyidam Sari Mawi Mawi Bowo. Mawi Bowo. Nggih, berarti mengke Cek. kalih nyekar kiambak mengke. Cek dibuka sik piro? Rp100.000. Laris, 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 tukang Laris, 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 laris. Laris manis. Laris, laris. Laris, laris. Lah iki nggonku kandel, Mbak. Wah, iki mateng jan mateng iki. Oh. Nek abang iki mateng, nek biru urung. Mentah. Lima. Lima, Nyo sapa? titip. Oh iya, siap. Siap angger nggawa ngono siap. Iki yo kur nggawa tok, engko dibagi sakmene kae yo. Minta lagu Caping Gunung Mbak Tatin, dar kowe dhewe. Eh. Ah, duite tak pek aku dhewe. Ya mbok nek kowe Wis peken. tegel sakmene kanca-kanca warga laras Tegel. lah mbok bagi ya nek tegel ya kono. Apa-apa aku tegel kok. Wingi ana kasus nek ning kono aku kono, sinden Apa? nek do mele ana duit kudune dibagi-bagi kancane gawa dhewe. Jare ra iso beol. Oh. Pingin ndi? Ngendi? Nggonku kono. Ora nggonamu, aku ora kok. Kowe Dadi ora? aku tetep lancar. Kagem Simbok Sulasi Danyangan ugi kagem Bapak Lurah Bilang Rejo Bopo Sunario sa perangkatipun selamat merayakan bersih deso Bilang Rejo. Mugi-mugi deso Bilang Rejo warganipun tansah guyub rukun, subur makmur, adem ayem, toto Amin. toto titi tat toto titi tenterem, Amin. sehat bagas waras, amin. Dari Subandi di perantauan ya. Amin. Matur suwun, Pak Subandi. Terima kasih, Pak Gangsal Subandi. atus sewu. Gangsal atus ewu, yo yo, liyane ya. Ah, nggone Mas Gadeng dulu. Nanti ini aku masih satu. Oke. Ayo. Iki riyen. Ya. Ya maca, Mas. Iya yo. Ora meneng wae. Ayo. Yo yo. Saking kula Ibu Darmiati nyuwun Mawar Kuning kagem sedaya pamirsa. Salam budaya. Salam budaya. Buka. Nggih. Saiki transparan kok. Kepareng Lek buka nyawer iki nang dhuwur. Nah. 100.000. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Sembah Mawar nuwun. Mawar Kuning. Seniki wonten malih. Pak Dalang minta lagu Gubuk Asmara yang menyanyikan Mbak Tatin yang boys. Weleh leh leh leh. Weh, Moblah siap. Moblah tur aku seneng. Ya Oh, lah eh. lah lah lah. Kandhane kok do ngeyel. Wes nyanyekno kabeh sewengi dari anak perantauan Pak sama saya Hardiono. 100. Ah, mayan. Nyo. Oke. Aku tok wis 600 iki ya. Wes, yo. Ana meneh Mas Gading itu. Tesih Mas? kathah niku. Siap. Saking paguyuban Bagas Waras. Nyuwun gending Caping Gunung Jenggleng. Lho niki ingkang nyekar Mbak Tatin. Wah iya iki. Lho, Tatin meneh. Iki kelakon sewengi mumpluk lambene iki. Oh, Tan Tatin to Tan Tatin. Kandhani big is beautiful. Eh? Apa? Big is beautiful. Eh? Hah? Lemu ajar bahasa Inggris ki nek? Lah apa? Bener ora? Inggris Mbok, aku cara ya ora ngerti kok. Inggris cara sentolo. Lah apa nek Big is beautiful. Hah? Beautiful. Beautiful. Kor dicepetke. Iya ngalah. Caping Gunung. Iya, Piro, Mas? Eh? Oh iki sik. Dari siapa? Paguyuban Bagas Waras. Heeh, Pareng Caping nyawer Gunung. 200.000. Nah. Nggih. Matur sembah nuwun. Paguyuban Bagas Waras. Nggih. Niki tesih enten malih, Mbak. Napa Oke. malih? Katur dalang nak Mas Gading nyuwun bawa sinom patijono bablas ladrang rujak jeruk. Saking Bajo IKPR saking Parantau. Parantau. Perantauan. Ah, niku bawa. Bawa. Wah, aku rasa le maca iki. Piye? Aduh. Nah, Delok niki. dia. Ayo, oh to. Piye? Iso ora? Bawa dewa. Bawa dhewe. Bawa dhewe. Oh, bawa dhewe. Oh, nggih, Mbah. Eh, Mbah, Oke. Mas apa? Mas, sapa iki jenenge? Mengke saged Oh, minggah. saking Mbah Jo, Mengke. nggih. Transparan sa kita buka semuanya ya. Ya, transparan transparan. 100 200. 200. 200.000 iki. Nuwun. Liyane do ngitung iki. Niki tesih enten malih. Wonten Tesih. sinten? Sugeng dalu Bu Cange, nggih sugeng dalu. Kula nyuwun gending Podang Kuning sing nyekar Mbak Tatin. Oh, Tatin meneh. Saking Gito. Oh, sinden 8 iki mulih wae oh iki yo. Totan Tatin totan Tatin. Aku yo tak mulih wae nek ngono. Aku ora tau tawa do milih aku dhewe lho. Iya yo. Iya ya, soalnya Iya. gede dhewe aku. Dadi ketok Ya dhewe. mbah iki. Kodamu apa to jane? Nah, Kuwi do tergila-gila semua. Kodame kolor ijo. Niki dari Pak Putra Dikari Gino Nggih. Bolo Dewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu anak Mas Gading Pak Wukir. Sugeng dalu Pak De. Nggih, derek Mangayu Bagyo anggenipun Desa Pilang Rejo Nglipar Merti Dusun. Mugi masyarakatipun tansah toto titi tentrem kerto raharjo. Amin. Wonten tali asih menika sekedik mawon 2 yuta. Wih, luar biasa. Sekedik mawon 2 yuta. 1 yuta kagem sederek-sederek warga Laras ingkang kula tresnani. 1 juta kagem anak lanang Ki Gading Pawukir. Alhamdulillah. Masuk rekening, alhamdulillah. Request langgam rengu digarap langgam lajeng didangdutake. Please tolong Mbak Agnesia Nandasari. Wah, Oh, niku. kanggo. Akhirnya dudu Mbak Alhamdulillah. Tatin. Wis ora Mbak Tatin meneh. Tetap guyub rukun kompak solid warga Laras seutuhnya sak lami-laminyo. Amin. Amin. Saking Putra Dikari Gino Bolodewo. Ya. Nggih, semban won. Apa meneh, Mas? Sisi Iki tesih enten Wah, saking isih. Mbah Warno. Warinem. Dul sumur. Dul sumur. Nah, niki terusane. Oh, Oh, iya. nggih. Ngersake lagu Podang Kuning lho, Podang Kuning meneh. Podang Kuning Nggih. loro. Nggih. Iki pira kuwi, Mas? Ayo. Oh, sik. 100. 250. Oh, 250. 250. Matur suwun. Jan luar biasa. Nuwun. Piyayi kene iki nek nganu ya nyuwun lagu ya langsung cul Nggih, rawel. Langsung kula cul rawel. dongake sinten kemawon ingkang sampun request dilalah menika sampun paring rejeki mboten lokak tambah kebak paringi berkah salami-lami ya. Amin, nggih. Tikel teko engko ngenehi 100 ya mulih nggo sak yuta ngono ya Amin. kira-kira Amin. 10 kali lipat mulih. Iya. Nah. Monggo ingkang badhe nyawer mengki tasih wonten wekdal nika. Alah. Nek kepengin 100 dadi sak yuta monggo, ayo, ayo. Malah kaya apa. Mbak Capeng Gunung dulu ya, kita kasih. Bu niki tesih enten setunggal melih. Oh iya, sisan Terakhir. sisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minta lagu Tiwul Gunung Kidul saking Bumdesma Batur Agung Lipar dengan unit usaha 1 UPK DBM, 2 BMT Batur Agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nggih. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Ah, Wah. oh iki. Ki Mbak Tatin iki. Lah nek Wah, kuwi gawe-gawe nek sing kuwi kari dhewe gawe. Iki lho. Endi? Ndelok. Iki lho. Ndi ana ta? Sing nyekar Bro Pastiwi kalian Mas Gading ngono. Ora. Genah iki lho, Mbak Tatin lho. Mbok karepmu. Ben mupluk sisan. Ya Capeng Gunung sisa jumboh mendoakan. Apa jenenge Merti Dusun mangke nglendongake nggo parikan. Nggih. Nyepakake siji-siji sinden-sinden. Yo. Sopo sih? Kamu, Tatin iki lagi dadi bintange iki, role. Lagi ngerol iki. Ah. Engko rol depan. Paling banyak apa kaya banyak? Hah? Paling banyak, tak kira kaya banyak. Ya paling banyak ya kaya banyak. Kaya banyak nyosor sapa? Lah sapa sing gelem disosor? Dalange wae. Oh kae lho ana sing aku ngono lho mburi. Sapa? Capeng Gunung nggih. Monggo Capeng Gunung. Saben bengi. Oh ya encen apik tenan suarane kok ya. Eh, apik nek Pancen apik, nyuarani. Pengen tak suarani? Eh ora. Kono. Gek nembang malah. Lah sing ngenong iki lho omong e aku krungu. Parjo. Nyawang konang. Awas. Ayo. Jas. Ketutupan cakap. Oh. Ya oh. sadirene Mas, minta ketutupan porono sisan. Yen memajang mengkaro janur kuning. Ya. Kembang wae wetahan guna. Oh. Ah, jan. Karang yo pengedrame wis bagus atau terampil. Eh, lah iya. Lah iya. Sapa ta jenenge? Oteng. Oten. Oteng. Alah, sak. kelas apa ora? Sak kelas niku. Sak kelas. Oteng, jenengan kok oteng. Oteng sapa? Asline sapa to, Mas? Ata. Oh, Oh, Ata. Ata. Mulane kok oteng. Pacitan Sarwi Jarang. Wis pindho wae. Pindho wae wis ora usah akeh-akeh. Ya. Panas udan. Wayahe, wayahe. Ah, iki saka kono apa kono? Saka kendi? Ayo, ayo, ayo. Saking Coba. mriko napa mriko, Bu? Saking mriko. Oh, Agnes nggih. napa Prastiwi? Agnes. Saking bintang tamune. Sing bintang tamu, ayo penak. Oh, iya. Sing ra penaki sing keri dhewe soalé Ya kae sing kentekan. pojok dhewe kae lho, sing ora kepenak ki lho. Ana jangan lombok rasane tuonjo. Kemen. Tonjo. Ora apa-apa. Aku seneng mangan. Mugi sedaya warga Pilangrejo ayem tentrem lumintu karaharjan. Amin. Amin. Diamini nggih, Bu. Nggih. Wah, jan ibu-ibu nyenengake. Aku Lah iya to. ana ula Ah, ana ula. Ireng rupane. Waduh, Ngapa kok waduh? Ora apa-apa. Ula apa ngono nek ireng ki? Ula ula sawa. Oh. Eh, Ula. Ndase kepiye sik kuwi ulane? Ya kaya ndekmu. Heh? Aku kira ndek ula. Lah, Ora ngingu aku. Ngingu to nang omah kae. Ora. Ketoke aku tau weruh lho. Wah, dudu ula kae. Apa? Sembuh liyane ya. Kadal. Ya iso kadal. Yo, ana ula. Baleni apa ora? Ora. Sebaleni yo Iya. oke ora yo oke. Ana ula ireng rupane. Heeh. Mugi warga Pilangrejo lancar Rezekine. rezekine. Amin. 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 Saiki saka ngendi? Agnes napa Prastiwi? Agnes. Masih Mbak Agnes. Yo, Mbak Agnes. Penggemare ya akeh. Momet iki Ibu Prastiwi. Ah. Tiba keri. Ayo Mbak Agnes. Aku njumbul. Heeh, jembul. Bluk bluk. Kok ana rontokane. Waduh, Apa wi? apa sing rontok? Rambute kula rontok. Oh lah ngono. Rambut ki ana pirang-pirang. Pirang-pirang. Perangan. Ana alis, ana Ana idep, alis, ana ana idep. brengos, ana wi rambut apa Nes? Rambut sirah. Oh. Ayo, sirah apa? Sirah. Karep. Aku njumbul kok ana rontokane. Heeh. Sedaya warga Pilangrejo nglipar Gunung Kidul. Heeh. Iya, apik komplit tok ya. Mugi tansah ayem tentrem gemah ripah rukun sedaya wargane. Amin. Amin. Bu, ra entuk padha lho, Bu. Ra entuk padha. Kok wis dinggo kabeh kuwi? Nek ngono kuwi kancamu kentekan. Oh kabeh tok nggo Lah kok kabeh gemah ripah guyub rukun. Lah iki sing wis mikir gemah ripah, waduh wis dinggo Agnes iki. Sing mikir Saya guyub rukun. rukun, waduh wis nggon Agnes iki. Aja dintekke dhewe. Isih akeh. Iya. Iya, jajal engko mumet apa ora. Bu Wahyu lho wis mumet aku ngono. Ya, Mbak Riza. Nanana ku ombo. Apa? Wi na na na. Apa? Nananaku om. Nanana ki apa? Nanana iki apa nu? Lambeku ombo. Oh, ya mbok dicethake ngono. Na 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 na. Eh, nananane. Lah aku ketekan anu ya. Pak, Na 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 na. Ah, lambeku. Pak, Lambe. Pak apa apa? Ombo. Mbok dicethake lambeku ombo ngono. Nanana. Ya, baleni. Nggih, baleni. Kok malah diomong-omong kene ombo. Lah ya ombo to Mbak iki. Oh, wis oh. Lambe apa sing ngomong? Lambe lambe. Lah ya, lah ya lambe sumur kae ya ombo tenan kok ya. Iya bener. Lah iya. Lambeku ombo. Gawene mecucu. Ah. Jos. Jabrut. Sedaya warga Pilang Rejo Heeh. manggih rahayu. Wah. Amin. Amin. Rahayu wis. Ayo Mbak Ika, ra entuk padha pokoke. Mecucu dadi rahayu. Ya. Wiyaga, harap diam ya. Wiyaga, tolong Langsung ya. Pak Geter ngono kok ndak kanggo. Berasumsi, jangan berasumsi yang lainnya. Kok mecucu sok menjep jar. Eh ya tetep tekan ngendi-ngendi kok. Heeh, aku dhewe ya heeh. Lah, oh to kandhani kok. Yo, Mbak Ika. Tuku telo. Tak kira aku live TikTok ngono ya. Digawe tape. Gawe tape. Heeh. Mugi-mugi bapak ibu sedaya Tapene legi jare. Baleni nggih. Mugi-mugi bapak ibu sedaya sehat-sehat awake. Amin. Amin. Ya, Tak Bu kira- Ayu. Tapi arep muni ombo-ombo awake ngono. Tak kira yo padha Riza. Awake lemah. Sapa? Sapa ayo? Eh, kok Iya, heeh. gajih. Heeh. Iya. Matur nuwun sedaya warga Pilang Rejo. Sampun nanggap Mas Gading sesuk nanggap malih. Amin. Lah kreatif iki jenenge. Kreatif, kreatif. Nah, ngene beda Ayo. cetha beda. Ibu-ibu sing telu wis do sedakep ya. Ayo. Ayo. Ya. Ya, Mami Dari. Mbak Neti. Mbak Neti Sulandari. Ayo. Gawe gapura Gawe kepura. Pitulasan. dinggo pitulasan. Mugi warga Pilang Rejo tansah pinaringan kasarasan. Amin. Iki lancar lho tekan kene wis beda-beda kabeh lho. Ah. Iki tinggal Ayo. Bu Wahyu, Bu Prasti. Yo mikir ya. Ayo. Ayo. Momet, ha. Ra apa-apa. Sak-sake. Saentuk ya. Yo. Ana rondo Ora. Oh. Nah, nah, nah. entuk duda. Heeh. Muga Pak Lurahe Pilang Rejo amanah kanggo rakyat sedaya. Amin. Lah langsung lancar lancar. Wah, Pak Uri, eh, Salah Mbak, Mbak. Mbak awak dhewe Pak aku ora salah Mbak. dikei. Lah yo awak dhewe ra nggo Pak Lurah kok. Pinter Mbak Wahyu. Aku tak gawe iso lho. Saiki Pak iso. Wis ora iso. Telat wis. Ora iso. Ora gawe bungae Pak Lurah ya. Wah, awas Pak Lurah. Ya wis deh, rejekine dhewe-dhewe kowe wis sak ombyok ku lho. Ah. Alah iki engko dibagi ya. Ora nggo aku tok. Bu Ayo, Bu, Prasti. eh. Yo. Dinggo Pak Lurah entuk 100 lho, Bu. Lumayan, Bu. Ning Berengarjo Heeh. tuku ketan. Mboten niku ketan kok, Truk. Oh, ta. Kok Iya, nesu-nesu. Ngono wae nesu-nesu. Karo penonton ya Karo diayeli. penonton lho. Mugi Pak Lurah Sunarya pancen lomo tenan. Oh. Ya. Cair. Ngene ah, hebat. Lomo. Lancar iki loro keri. Eh, nek urung ngenehi aku urung lomo, ya ta? Pak, Rasah meri. Isi ora, Pak? Entek po ijek? Baleni kabeh nggo Pak Lurah ya. Baleni kabeh sak Yogane gawe yogane. nggo Pak Lurah. Baleni kabeh sak yogane. Sindene kok njuk baleni aku ya nggo Pak Lurah. Lah kok Pak Lurah tekor. Panas udan, panas lengaling capek gunung. Ah, wiyogone lemes urung oleh, Lemes iki Pak. urung oleh, Pak. Marai Mary to. Nadyan wadon sarta. Ngapa kok deng? Ngambek iki. Iki demo iki piye? Pak Lurah niki lho pengendange Mas Keswan lho. Eh. Rene ah, ngono. Eh. Tak wei, tak wei. Lanang. Ayo nekat tenan nek sing ngendang iki. Nekat pokoke. Iki ana pengendang, Mas. Yo hello. Ana pengendang iso mlaku-mlaku nek ora saking nekate. Ayo. Dek, Jan. Sukses, sukses. Inumane banyu bahane. Weh bojoku, ye, melu Yo. seneng. Lumayan 50-50. Nanti yang kedua minta dindangdutke akan bersama kita kelompok Senong Makmur. Oh, iya. Melu joget. Oke. Caping ngono sampun dipinangkani. Nggih, sampun. Wah, jan oke. Luar biasa. Melumpuk kabeh. Melumpuk. Ah, 1000, Berkah barokah pokoknya. 20.000 ya. Ya paling oke 5000-an nggonku. Hah? Sek 50.000 karo 100.000 neh ke nggonmu kabeh. Nggonku 5000 10.000. Kandhani lakone bengi iki lagi Lagi tatin. Wah, iki kelebon Apa? layang lagi nih. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku wis tak waca urung ya? Urung ketoke. Sugeng dalu warga Laras ugi Dik Gading nyuwun lagu Aja Dibanding-bandingke. Waduh. Nggih. Oh. Saking Mbak Yustiningsih matur Mbak nuwun. Yustiningsih. Nggih. Siap. Ah, lagu Dibuka, Eh. Mas. 100.000. Oh, nggih. Mbak Agnes no. Serong yuta mau Pak Oh. Putra Dikari. Saiki selanjutnya kita tampilkan. Tampilkan dulu Iya. ya Mbak Agnes ke muka, Mbak Agnes. nanti ketemu sama Elisa Tatin lagi setelah Iya. intermezzo. Mbak Agnes adalah lagunya adalah Rengu. apa? Rengu. Rengu. Iya. Agnes dhewe. Heeh, Agnes. Yo disepoti Mbak Agnes. Monggo spoti. Lah iki lho, Jan. Elok, elok, Bocah elok. 150 e suarane otar ngono lho. 150 apa? 150 punjul setetek lah. Ora ono malah. Punjul Ora apa? ono, ora ono. Punjul apa? Punjul setetek. Punjul setetek. Setitik, Setitik. Titik. setetek. Setek. Sugeng dalu Mas Sugeng Gading. dalu, Mbak Agnes. Nggih, alhamdulillah dalem menika sangat meriah Nggih, wonten ing meriah. Pilang Rejo. Iya. Saran kalian Mbak Tatin Yes. dan Mbak Ijan. Elisa. Power suarane Mbak Agnes ki kuping song wang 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 wang. Ayo mbrebeki Iya. kurang. Mbrebeki. Kan mongko mau bengi saka Pekalongan lho ya. Ora capek. Ya kan demi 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 Mas Gading dan warga Laras. Kowe mambengi ya saka Ponorogo. Lah Ora iya. capek. Ponorogo aku wis tos menika. Wis keren. Nek iki Biasa. akeh banget ning Pekalongan, adoh luwih adoh Pekalongan. Oh, iki diparingi bawane soalnya akeh, Mbak Agnes, 2 juta. Ya, Ya. saking Pak Putra Iki tanggung Dikari. jawab. Heeh. J. Kowe mambengi nang Pekalongan dhewe to? Dhewe ngopo? Ya wis saiki dhewe ya. Geh aku piye ta? Iki do ngopo ora oleh lingguh moh. Loh, ketno wis ngadeg rong lagu lho, ngadeg terus. Cah loro ki akeh dhewe sakmene iki ya tadi ngadeg terus. Ngadeg terus. Oke ki piro? Lah mbuh. Ora kena lungguh, aku yo ngadeg terus biasane yo biasa wae kok. Lah, eh Wong lingguh ngono kok. Biasane. Oh biasa. Saiki Oh, saiki Nah, saiki lingguh aku. Oh. Tak kira ngadeg. Ora. Ya paringi bawane rengu.